Ya glowing iki 217. Loh. Mesinnya halus sing ngene. Glowing mesin halus 11 juta susuk. 11 juta susuk. Glowing 95. Knalpoten rincing. Yuk. Rincing glowing. Tornado. Glowing Tornado GS. Nyaring, suara nyaring halus. Harga 6.300.000. 28.400 iki oleh kurang kilometer 100 kilometer 100 iki 221. Original glowing jos. Harga piro iki, Komandan? 1 juta. 1 juta naik pas yo. Pas nae motor apian, motor apian yo. Kepala sekolah sepur perantakan SMP, Bos. Lho, ngene kepala sekolah iki. 1 juta pas. Lho, yo rendah. Lah iya. 1 juta pas, 1 juta pas. Kok piro iki? 13 juta. 13 juta iki 16. Wah, ceke plate dawa. Tadi gas, penak ora? Wah, mesinnya penak ngene. 13 juta, nek kelarangan mek susuk. Sementing aja akeh-akeh. Iki wonge kepengin ndang sugih soalé. 13.000 iki, 13.000 lho 2016. Mlakune piro, Lek? 20. Kilometere 20.000 luwih. Yo lumayan iki pajake dower. 13.000 wae. Iki balik neh 4 juta pun juli. Iki pin 10. Yo ijah 6,5 2013. Bel starter iku rega piro iki? Jar iki. Wah. Regane piro regane? 12. Motor apa? Mega Pro 2003. Wah, drone. Iker, Mas. Iker. Setrukan. Kena setruk. Motor kena setruk. Gawe. 14. 2014 iki. 2014 piro iki? 2014 bulan 1 10.000 susuk. Oh, glowinge ngene 10.000. CB 150R 2016 bukan bekas koperasi. Kilometer baru 14.000. Glowing ini. Minus tetap ada minus, motor bekas harga 13.500.000. Sigma kemeluk iki. Sigma regane 6 juta lur. 6 juta aja yo. Glowing, kondisi glowing. Plate anyar. Plate baru belum tak ganti. 6 juta pas. 6 juta pas, 6 juta. Regane piro? 13 juta. 13 juta, wis ora apa-apa 13 juta.